Nduk Ting. Dalem Pak De. Kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat gitu, terus nonton gitu. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh, itu adik panjenengan. Kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok iki. Lah wong langit. Dora trimo wiyaga. Mula kowe iki nek arep kepengin ayu dadi adikku. Lah masa? Lah nek niku ayu to. Sedulure aku iki corak-corake ngono kae. Lho nek ayu, lah nek kula nurun jenengan ayu malah blai. Maksudnya kowe iki nek dadi corak karo aku, iki malah dadi saya ayu. Ndi ana. Nyatane iki lho aku cerak karo sampean apa enggak ngene. Beh, dipeleki wae. Pasirna Ting. Nyapa to wong nyanyi kok celak-celuk. Ora kowe iki nek nembang kok aja merem. Lah ya jenenge emang gaya. Merem tinggal lu penonton piye, Jal? Ya wis tak tuti penontonnya aku ider. Panas. Penjiwaane apik. Dadi kaya piye kan lho. Dinamika, Pak. Heeh, wah luar biasa. Panas ojan lengaling sayang. Biyen ora tau ngene iki lho. Pripun? Nggih urung di bojo ora tau ngene iki lho. Loh, panas ora tau ngono lho. Kuwi jenenge improvisasi di dalam panggung, di atas panggung. Hah? Ya ngono kuwi improvisasine. Oh, ngono. Ya, nek biyen ora tau ngono biasane. Iya nek ndek. Panas kan ngono. Iki bisa Urung aku. mesti sok dikon ngono. Muni. Ora apa to Pak Deno? Tapi make abine make binek kalabeng. Ya aku paling ora seneng iki. Pripun? Ket biyen ning sak ukara iki aku sing paling ora seneng. Lah jenengan mboten jelasne tekan saiki kok. Ayo iki make binek kalabeng lakek iki jane apa, Jar? Make niku nadyan. Nadyan. Bine ku wedok. Wedok. Kalaben. Kalabeng. Nadyan wadon sarta. Heeh. Make iki lanang. Lakek iki lanang. Lake iki lanang. Wah, aku gesek karo kene. Jenengan lakek sedaya. Nek kene iki lakek iki madang iki. Tenan ora? Tenan. Tak tekokne Bapak Ibu. Tenan nek kene iki, "Mbah, pinarak lakek ngono kuwi." Gua pinarak aku madang ngono. Ya wis bar iki aku arep lakek ngene Pak Kijuk. Hei, Ya ben. Loh, pasti harusnya tuan rumah kan memberi lakek. aja. Ya, apa aku harus minta Pak Kijuk nyuwun lakek. Pokoknya Engko dijeneng seneni Bu Pipi kaya kowe ora. ya mboten apa-apa. Mesti jenenge wong tiyang mriki ki wong baik-baik semua kok. Mesti kula nyuwun, Pak nyuwun lakek nggih. Mbok kowe nyuwun lakek nggon aku wae. Ah dikai apa lakek? Loh, ngene mangan. Lah lakekmu apa, Pak? Lakekku. Heeh. Wo, Aku milih-milih lho Pak nek arep lakek. daging